Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu Dewan Juri sarta sederek-sederek ingkang kula tresnani. Tepangaken nami kula Hana Nisahara Susanto saking SD Muhammadiyah 17 Semarang, peserta Lomba Sesorah. Monggo kita sesarengan tansah ngaturaken puji lan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi sampun maringi karunia lan keberkahan saengga kita saged makempal wonten dinten menika kanthi sehat walafiat. Sholawat ugi salam mugi tercurah kagem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun wonten yaumil akhir. Amin. Para bapak saha ibu ingkang dirahmati Allah, wonten wekdal menika kula badhe ngaturaken babagan pandemi COVID-19. Awit warsa 2020 ngantos sak menika 2021 tanah air Indonesia dipun gegeraken kalian wabah virus ingkang diwastani COVID-19 utawi virus corona. Virus corona asalipun saking Wuhan jinten. Virus menika kados virus influenza. Nanging virus corona langkung mbebayani. Sampun kathah korban ingkang seda wonten Indonesia utawi negari-negari sanesipun. Dampak lintunipun saking virus corona inggih menika dampak sosial. Contohnipun kathah para sederek ingkang dipun PHK saking pakaryanipun. Tiang ajrih kepanggih tiang sanes amargi ajrih ketularan virus corona. Para pedagang boten saged mandhe kados biasanipun amargi sepen ingkang tumbas. Para siswa ugi boten saged bidal sekolah. Sinaosa kahanan mrihatosaken. Para sederek kedah saged jagi kasarasan badanipun piyambak. Ugi jagi keresikan lingkungan. Kita kedah mawi gatosaken dawuhipun pemerintah ingkang kasebat dening gangsal M ingkang sepindah kedah ngagem masker menawi kagiatan wonten jawi utawi kesah-kesah. M nomor kalih tansah jagi jarak sosial utawi social distancing. M nomor 3 sregep pisuh tangan. M nomor sekawan tansah nebihi kerumunan. Lan M nomor gangsal ngirangi mobilitas. Ugi kita tansah njagi caranipun dhahar ingkang sehat lan bergizi. Lumantar kagiatan menika kita saged biyantu pemerintah kangge nyegah nyebaripun virus corona. Supados wabah virus menika saged ical lan tebeh saking negeri Indonesia lan donya. Saengga kegiatan wonten masyarakat saged mlampah normal kados sakmestine. Amin amin ya robbal alamin. Cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan anggenipun kula